ya nyong dagang ya barang-barang sakti ya sing iya khasiate merek wadon ya langsung kau bali dadi ki apa maning mung wis ayo Pak Bu sepi temen ya Jan ana nyong kudu aduh karena nyong kudu mantan keliling ya ayo Pak Bu ayo sepi temen ya temen ini ya Cal pokoknya anak wong liwat cawel iki kudu laku ke bareng ya yang mana apa nih kalau kayak gini ya ayo balikin balikin kamu bikin otak gue gak man ngene man apa kok man barang iya wis siapa jenengmu bagus bagus oke apa aku ki dodol barang-barang pusaka tenan ora temenan ki kasihan iki pusaka gue iki lho Mas ki barang-barangku akeh ngono milih dijajal sih di kok takon kasiate sing ndi kowe iki kasiate apa ki iki barang kang ndi sih nek iya ya bro siapa jenenge iki lah bagus kok kit mau ora pada karo jenenge mesti kok mesti jomblo bae kok ya ngecene kok wis ora ketong kae nek ora masalah iki pas banget nek kok tuku piye jomblo nah cewek ayo ketok nempel temenan apa ora kuwe temenan wis pokoke njajal kowe bukti napa ae lah mulane kok ning guru jajal nek iki sih disit iki kepriwe ya kowe jajal kok disit lah nyuma ragu-ragu kok kaya nang masalah wedon wis iya sing kira-kira nutupi congore mambu iku lah wis ana bro tenang bae iya ge selain ge nggo nutupi congormu mambu iya elekmu juga ora keton jajal bae sing bener bare kan nyong elek-elek ora kayak iki ya lah kan nutupi kayak gitu sih ya wis plus parfum ora kowe ana parfume iki ana parfume endi parfume lagi iki kuwi sempot-sempot wis langsung dadi oh ya wis nyong tuku ki siji kowe ana maning kowe barang Mas lah terpilih lah iki karo parfume iki siapa ki kayak cepuk cilik temen kok iya ya misalnya kok lagi susah ngelamun iki langsung seger pokoknya ngomong ngene bae iya kok kepenak lah ya wis lah nyong ki disit lah kowe disit iya ki siapa ki mau ngapa ki ya kok ya ngarep piye kenang benda tajam iya orang mempan berarti kebal ya kebal wah gue kenal ki ngonyong ki gue gelut-gelutan ki siji tapi ngodisit kayak pesannya Kang Nyong ya iya biar kok ngomongnya kudu bener-bener iya aja komplitakan siap bos temenan lah oh iya wis ki nyong tutup congore siji ki iya ki siapa jenenge iki Tali Raffi apa Tali Rama oh Tali Rama iya Tali Rama nama Sinta Putu iya ya wis lah kowe bae kowe loro iya lah loro lah jakake lah gampang es tuku maning iya penting kowe bae kasih ate iya aja kelalen pesan-pesannya ya iya ya wis bayar disit bayar kok sih ngene jarang ngono gratis apa ngene lah jaku mbok gratis pune nawari aja bayar ya pira sih lah larisan lah dujan nyong kira duit maning 600 aguna duit kepriwe ki ora bae tek talangi disit ki lah HP ki ora ceklisin dah ya iyalah ngodisit ta aja didol kuwi HP-ne ya ora lah ora oh ya wis ora apa-apa kita nurut kena ngomangan ya lah sementing kan nyong balik maning nyong kan butuh ngomangan bro dia kan karo ibaratnya kan nyong kan bisa didol iya ya wis lah engko gampang nyong maning lah oh ya suwun ki ya nah oh malah karo HP bayar malah li HP kan nyong butuh ngomangan jane batin nyong kudu lari siji maning ki mah apa pokoknya kudu siji maning terus nyong lunga ya apa soalnya yo sana ke barang sana si anget mendoan apa ya anget ayo mas barang antik mas kene merek barang antik barang sakti ngene gagian merek mas ngapa nang ngene oh iya gitu dagang apa Rika iya dagang lah kita telang mas apa kue mau dicetak terang kena
Kenapa kok? Kono jomblo bayar. Dia ngerti. Ya cocok pokoknya mana ini cocok aku dodolan. Ini kan ngenyek apa? Orang ngenyek kenyataan kan raine ku lho. Ah, Wis kayak bae. Kok kan jomblo bae mesti kok angan ngeliat pacar ya. dia kan ngerti pak. Anu, kowe kangen di gue utek kayak gue bisa ngerti nyong jomblo. Pokoknya tak dalang nang raimu ke rai-rai jomblo galina ke gawe status galau. Ya mbok keton nang raine ketrawang kowe. Siki kowe maning ini cocok banget. Ya. Iya ya, kok nganggo piye? Apa kowe? Pokoknya wadon pada mantap Lah, ya. atuku ben wis Kok ngarah sekim sing segrobek ki langsung. Tenan ora iki? Temenan Ayo mandala percaya wong iki be diwadani disit. Orang bukan aku madani, merukang raimu kuwi lho. Ya labu maning. Raine jomblo. Anu apa ku jajal tidak kena. Iya ya. Cincin kawit zaman kemiyen aku nemu kiye nemu watu gede. Aku ki jago nang kono. Aku ana krungu basic-basic ki lho. Basic-basic bawa ki kok nganggo kiye. Cewek ki pada merek kabeh. Loh, sing bener bae. Bener ki, Bro, bener. Kok tak Emon dan mulane nek urung jajal ki urung percaya. Iki Jam kok ngediset kok up jomblo ngantek tua apa kepriwe? yo ora lah, kayak mulane. aku jane ya anu golen-golen kayak yang pengen golen sing ibaratnya nggo gadis iki lho Pak ngerti dhewe aku jomblo bae. Kok aja ngomong bae, cocok banget. Apa maneh nek pasangan karo piye? Lah iki apa iki? Iki pasangane barang. Oh, pasangane? Nganggo piye? Nganggo piye? Wis pokoke lah. Koliwat wis sembribit pol. Mas pribit. Iya, wis iki mending kok tuku paket ki karo piye. Ya. Nyeh, total situ lang. Jos banget mau. Mending karo piye. Kayak upil. Aja sembarangan ini ngomong kowe anu barang sakti kowe. Ora kena kayak kowe. Ya maksudnya kan jajal diisin ngombok lomboan. Ki barang Iya. ki barang ya. Ki pasangane nggih kok gitu kayaknya wis langsung. Ya wis lah. Loro ki abdi mahar pira ki aku mau duwe 100 ki. Kayak piye? Ya wis ora masalah lah. Ora masalah, penting kan kasihate. Kayak aku mah ora dodolan tapi kan nggo mahar ora masalah. Yang penting jajal pe disit ngono. Ora masalahnya gawane lorone. Ya wis. Ora kiye benda sakti iki ora apa-apa lah. Lah aku butuh iki ya nunggu gadis kok Pak. Oh ya wis ora apa-apa ngene. Ya. Iya. Temenan ki. Iya temenan. Ya wis. Ya. Ya. Salaman disit men berkah. Cium tangan disit karo bye. Nah, di sana. Ya. Mau trase. Ora lah. Wis. Hahaha. Siki nyong ngoli duit kena nggo mangan. Kayane nyong kudu lunga kuwi. Bahaya. Nyong kecot. Aduh, bingung kepiye carane ki ngenggone nyum iki nantang gelut wong malah digebuki si lara. Ngomong karo wong lanang jeret cong mesi mambu. Dilumpuni bakule ki nyong. Ya sem yakin. Sampai ku kendang maning. Aduh, ki nyopote kepriwe. Men kok kapan ketemu tempiling. Aduh. Sial uripe. Nantang gelut sangar malah awak kepada lara dilomboni. Kenapa kok? Dijoget ngono gini dilomboni bakul gue. Kamu bakul priwe? Itu kayak ki jurek barang kasih ate apa nek ditempiling jurek ora kerasa lara. Nyata nang ndi gue? Bu, bakul nang kana mau? Nang kana. Iya, gue. Slayer, jere Slayer apa sih? ki? Sinta apa Rama, Bu? Oh, Gila ki nggo kebal, tapi nyong bikin nantang gelut wong CRT malah benjut. Gue nggo tutup congor. Congormu mah, Bu. Kena maksudnya nggo tutup congoran nyong. Aku bingung iki terus tuku ge. Dilomboni. Lah ku tuku apa gue? Gue mau ditawari kayak gue pancen cincine. Oh, Iya.
Aku nggon siate malah ditabok wadon pirang-pirang malah judule. Bok pada kelompon dia ge. Wah. Kowe berarti bakule bapak kepriwe? Pedus. Apa kunang ana maning Ya ayo jajal golek di. tembiling apa? Taboki bae. Ya yo. Woi, Enggak jegelut ya. tembiling apa? Sorry, lagi nyari orang saya. Nyari wong Maaf ya, siapa? Mas, ya. Hah? Nyari wong siapa? Ini apa saudara Jauh jauh. tuh ngomong kelompon tabrak gede deleng. Fotone. Belum ora? Nggih, pernah lihat orang ini enggak? Ih, dia masih mau wonge su. Ih, tore. Dia masih mau dodol ge. Lihat di mana? Kambu nang ana mau nyong ngerti. Dodolan. Ini saudara saya cuman gila. Ih, Apa? dia dodolan aja ge. Aku dilomboni. Nyoba pada baik ya. Ya kalian berarti kena tipu. Di telepon deleng, jeneng ora-ora. Orang gemblung ya nggak punya. Jangan wong gemblung malipet. Priwe. Pernah lihat orang ini di mana enggak? Oh, sana jauh. Nono ke. Jauh nang ana apa? Antri yuk tuku larang Ya, larang yuk. malah. Yuk, Oke, kamu degangnya nang anak kene. Anak-anak ke. Kayak anak-anak Gagangnya mau. Iya. Mana Ge. ada orangnya? Ya mbu, mau nang kene wonge. Deh. Mau Ge, dulu cepet boleh dagangannya, nake. Ge. Ge, Kenapa? dari kambine tok e kok. Ini punya saya semua, diambil sama dia. Mau aja ditipu. What? Kayak apa ya? Di Kayak ke mana? iya kayaknya Du. Ini ke kamu Bu, Du. Kita dulu bukan? Kita lihat. Nyongolin duit, bah. Nyongolin duit, bah. Nyongolin duit apa? Nyongolin duit apa? Ya, Bang. Iya itu ya saudara saya. Yang kencot. Hei. Pak, mudun Pak. Hei, mudun nih. Turun. Yang kencot. Mudun nih. Mudun nih. Kencot, mudun Pak. Kencot kan yang kencot ya. Mudun nih. Oke, jadi kayak gini baik filmnya gue seneng beri orang ketan gue, Dik. Nah, marah. visualnya orang upload, menegi upload maning karena keadaan cuacanya lagi orang main udan terus angker wengi. Bro, jadi gitulah. Terus aktivitas biasa juga kadang ganggu. Jadi asik ini upload. Jadi maaf ya sedulur. Apurane. Jadi tolong Selamat upload Happy New video Year. ya. Ini main upload. Hari sedulur. Natal, guys. Ya, Bang. Pokoknya kayak gini baik lah. Semoga berkah. Tetap setia bae karo channel dia. Sing wis subscribe ya alhamdulillah, matur suwun pisan. Sing urung subscribe ya pada Subscribe. Kayak gue ajak kalian like, share, komen, share sing akeh pokoke ngantekan mumbul videonya ya. Wis Terus oke. komen baik serta berikutnya mau kan ide ya tolong tuangnya di bawah ya. Tuang memangnya bawah. Gua kudune wis terkenal. Wis pokoke ge bae. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kamera roll action. Gua kok kurang ngomong. Ayam lebu. Yo, jangan ding nih. Oh, yang beri kok. Yo, kamera roll action. Cut. Jangan mereka ngerti pakai ya kamera roll action. ngerti kok sama Mei. Alah, lho kuwi adi mahar pira iku. Kamera roll action. Loh, kurang jajet kurang ringan kayak gini. Kurang. Roll action. Loh. Roll action.